basa Jawa bagian awak kita siji sirah kang utama. Ripat nganggo deleng dunya grana akan saben dina. Cangkem nyeluk lan ngucap tansah kanggo basa Jawa. Ayo kanca-kanca sinau basa Jawa bagian awak kita siji sirah kang utama. Ayo kanca-kanca sinau basa Jawa bagian awak kita siji sirah kang utama. Talingan ngrungokake sabda becik kawruhan, tangan nyambut gawe ambian laku ngayo sukses.